Bayo, arek lanang kok dolinan umbul. Pak aku ngene lho, nyekel buku dadi bos. Kon kelantang-kelantung koyo ngono gak sekolah ta, Yer? Iya, potongane koyo cincan. Apa itu mbote? Apa ngono bar masih aku gak sekolah. Resiko lah. Ya resiko besar ta, Yer. Jarene Caca, sekolah iku penting. Besok lek gede, cek gak soro-soro golek penggawean. Slendang sutra kuning tandha mata kang diwenehake nalika perpisahan kowe janji ora nglalekake wis setahun aku tansah mikirake kowe atiku dadi bingung kowe ora ana kabare yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mung sing tak puji muka sliramu enggal bali yen rina lan wengi kowe mung tansah tak impi-impi yen to aku lara slendang sutra kuning dadi tamba. Duh, kok suwi temen sih anakku mang. Aduh, ora mari-mari selak awan iku sekolahe. Anjing lek produke Wahyu Jaya Fit yang ngene iki nang sapi lemu nang susu akeh pokoke wong-wong sing duwe sapi perah kudu tak kandhani tak kongkone gawe produke Wahyu Jaya Fit cene susune tambah jojis oke bolo. Sing kenal nyawut gawe paling muntang kok. Lapi.
Iki pisan, plafone digetesi ae. Yo ngono. Nek iso plafon iku mbok ana paku tok ngono lho wis, cawet. Tadi kasih kon wis kritik aku. Lah cocok iku. Iki yo ngono. Semene blek-blekno wis nek iso. Nek iso kaya ana semen tok masang keramik. Cawet. Ayo siap wae, Bos. Lah iki sing nyambut gamel. Ya sik ngono. Mumpung awak oleh tiban iki. Tiban-tiban apane mon. Lah ngene iki kok gak totol wangkit iki durung kono ya gak kira tuku omah. Lah iya, gak bener sih. Lon biyen kok aku ora nyoro. Gak kira paling larang. Wangkit iku. Kon piye apa? Lah wong nyorok kok iso bangga iku lho. Lah ngene iki lho biyen kok gak oleh gono gini teko mbok. Ya gak kira bangun koyo ngene iki ta mon. Lah iya ti gono gini, gonone melok aku, ginine melok kon. Lah saumpama omah iki tak dol ya pancet urusanku ya urusanku, urusanku ya urusanku. Lah terus urusanku ya apa mon? Lah lek urusanku ya urusan dhewe ti. Terus iso ngoceh mon karo nek kalau ana lauk pauk tukang itu kono jajan. Aduh, wis ora dingoni panganan tok ae ti. Iki nyambut gawe tukang iki. Wes ora dipites ae mon lampu iku. Sare sing pojok iku wis pedhot. Ya iki oleh-olehmu lancang blotor dhewe iku. Ya lek gampang bawang tugasmu asline. Lah nek iki tugasku. Anjir nek iso ae tukang dikong. Bisa. Loh, semua barang. Tapi bojo mati rek. Ya blaen mon nek sampe kon sing blonjo. Lah keliru duwe ora dadi lampu dadi balik jiki. Aku lak ngulur ngono ati. Ngene iki kok cek budal jiki dike. Ya oleh lampu 20, lampu gantung ini iki. Rencanae tak kayak AC lho iki. Lek berkembang biak cek main aja. Lah wong nek kene iki ademe wis koyo ngene. Kok iso kate di AC barang. Ya kisut ta iki mon. Lah kan keset ta derek isut. Wae. Nah, dia lauk pauk itu sampai yang ini. Ini kok nodrat bubur tukang itu. Ini cegatan nih Mbak Sam kono lho bare. Azam, nyari. Semangat repot ya, Le? Mboten Pak De enten napa? Tolong warano Mas Rahul, saiki tak enteni, yo, gugano. Arek iku lek turu molor, soalnya mari ndelok bandengan. Gugano temenan ya, Le yo, tak enteni. Oh, nggih Pak De. Yo, cepetan yo. Nggih. Nggih, waalaikumsalam. Oh, nggih, Mas. Nggih. Nggih, sampun dikirim niku konsentrate. Mek kali tapi. Kula kan pesene 10, Mas. Oh. Tasih wonten nggih, anu wonten di gudang teng ngisor wonten ta. Nggih, sampean kenging nyelakaken ngirim lari-lari, Mas. Soale lek ndamel lintune susune suda. Nggih kali derek-derek niki sing pun damel niku. Mungkin komplain teng kula nggih ya. Oh, nggih, Mun. Nggih, Mas, kula rantos, Mas. Kula lek mboten wonten teng griya nggih wonten teng kandang teng kilen nggih ya. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dieling-eling lho, Nak. Golek sekolah iku aja mborot, aja manut kancane sing gak genah. Karuan belajar sing pinter. Manut nang gurune lek dibelajari.
Ya. Iya. Paling aku saiki pelajaran matematika, Mbok. Ya ngono iku, kok nek belajar iku sing ngawas, aja sampe keliru. Penak lek matematika. Besok lek ijir-ijiran lek dadi jeragan ora bingung. Menawa takon besok gedene dadi jeragan, Nak, cek iso notal. Syukur-syukur engko lek diulang iku bijine sampean iku 100. Biji kuah ini ya 100 kabeh, Mbok. Saking ae sing 07 tak hapus. Tadi 10. Ya iku saking akal-akalanmu ae kaya ngono. Wong mule biyen bijimu ya mek 10 tok kan sing 100. Kadang-kadang ya ngono. Pelajaran gak oleh-oleh apa-apa, lendok tok iku. Enak, Mbok. Oleh ndok kena ceplok. Lah ya lendoke petik, Nak. Dok lek kon iki. Le kon gak sarap pisan lek kate budal nyambut gawe. Enggak wis, Mbok. Paling kok aku ya dikirim nang wonge. Oh, ya wis. Lah terus kon kapan bayaran? Ya ing sawo benjing, Mbok. Kon niku jan benjang-benjing tok Peri. Gak kaop wong tuwek iki berase wis entek, gulane wis entek, bubukane entek, lengone entek. Kon niku jan gak pengertian blas, Nak. Nah wong tuwek kok becik kon niku. Lah iya, lampu cacak, Mbok. Kon sik saibet aja melok-melok, tak banting kon kok wis. Paling meneh sore aku bayaran, Mbok. Tak tukono beras riko. Temenan lho ya, tak jagakno. Soale utangku nang toko ya wis akeh, gak penak aku ati utang tok. Wis tenang ae, Mbok. Kapan sih aku tau goro? Lek Riko ya goro tok, Cak. Jere kate tuku beras 20 kilo, dadane 20 on. Ya, Mbok. Kon suwe-suwe tak gites lho, lek ngedu aku ambek Mbok ae. Tenang ae, Mbok. Meneh kok tak tukokno beras setengah kintal. Lah ya lek konsentrat setengah kintal. Wong kon ngekeki dhuwit wong tuwek 20.000 ya kon jauk maneh ngono kok. Sing 15 kon gawe tuku rokok. Dan kebacut lek kon niku. Gak wurungo sing ngrasakno rokok ya aku ambek Riko ae, Mbok. Riko iku lek kandhane Mbok aja bantai ta, Cak. Tak kampleng Riko nggo. Wis ora usah siwo. Nyo iki kari samplokan. Wis budal sing pinter. Ini. Lah lho, Mbok. Njok sangu cacakmu, Nak. Iya, Mbok. Sangono lho adekne. Ben dino ya tak sangoni, Mbok. Ayo. Cengklek ya. Duh, kon iki kok ngrepoti aku tok ae. Mari kita adus aja ndek kene lho, ngecember kok ngene iki. Iya, iya. Bukumu ndi? Ana ing sekolahan. Duh, kon iki jan bebel. Ya kamu nih yo. Ya. Kita bos duduk di sini, Bos. Kok gak dong repot ama? Lek kate rokokan ya rokokan, Mat. Ora usah diremeti tok ngono. Masih kupinge dirokoki ora apa-apa. Sapal aku nang kon. Enggak, Bos. Saking ketene ndelok iki lho pelek titok iki lho, Bos. Aku tau tuku ngene kok gak enak, Bos. Sing brondil, bodadil ngono jenenge. Blororo iki lho. Iki tepak enak, Bos, iki, Bos. Ya enak jam mau rambas. Tapi rasanya ini beda, Bos, ini, Bos. Beda ama ya rasa disang ngono rek. Kulino temen kok niku. Enak, Rek. Bare kate ono apa no jam? Cek isu kaya rene kon. Aduh lho, Bos. Aku lagi bersedih lho, Bos. Aku mau minta tolong, Bos. Kita loh, Bos. Kayak no saran aku, Bos. Gimana sih, Bos ini? Pancet ae mat takonmu.
Gue ganti peran, ganti cerita ngono lho. Mesti wis. Rene-renemu. Sambat, curhat, endingnya jauh tolong. Apa lagu? Bari apa ngono kon? Anu bos, saya itu habis kehilangan bos. Harta saya itu hilang semua. Bebek, ayam, semua dicuri sama maling-maling itu. Maling-maling tidak menghargai saya bos. Tahu gini bos. Ya sabar, Mat. Kabeh ngono iku tanduran. Lek kepengin barangmu gak dicolong, awakmu yo ojo nyolong. Lek kepengin awakmu dihargai, ya sing sopan, sing pinter. Mlebu metu mae wong assalamualaikum, ojo kemaki. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Artine iku jero, Mat. Lah kon enggak ngawur, mlebu metu mae wong gak diunggah-ungguh, ya dihargai. Beun sapa, Cong? Iya bos, matur suwun bos yo, solusine bos tak gawe ini mari gak tak ulangi. Wanu bos, ngene iki aku dikei peran-peran dadi jerakan ngono gak iso bos. Ya gak iso, Mat. Aku nulis cerita iku sampe bengi goleki ceritamu iku. Cocokmu iku dadi kuli, dadi makelar, dadi wong bagian sing ngomong-ngomongan gua koyo ngene-ngene iki. Apa kan jauh tak pecat? Waduh ya jangan bos. Lah saya mau kerja di mana bos? Nah iya, Mat. Aku selak ketim gawean, Mat. Aku tak balik bos yo. Terima kasih bos. Assalamualaikum bos. Salam. Mat. Woi, Ya wis. ya oprek. Sing rijik iki, lah kok ana dayon ninjo kok. Lah emang ngono ta Labi. Lah mulai mang isu sing rijik aku tok. Ya pegel ta aku. Resik-resik aja tugas wong wedok ti. Capek aku. Nek tugas wong lanang ya golek dhuwit iku. Masa sih, Pe? Kalian nganggur tok sih mulai mang isu, Pe. Dah omonganmu kok malah koyo son-ason ngono sih ti. Mampir sih. Nggih pun moga. Oh iya. Wong suarane sampean dhewe padha ae ngono kok, Pi. Ya apa sih? Mosok iki gawane omah iki ya ti. Tapi aku ngene iki kepengin jitot ti. Jitot itu apa sih, Pi? Ya pi dicambil ngentot iku lho Mi. Jam. Aduh, lek jam mati jan kebacut rek. Nyame ini lho sik kemul-kemul sarung ae. Apa sih wong ruwet? Celuk-celuk ae. Aku sing ketok bokongnya miskin, gak ketok bokongnya miskin, gak kate rene aku. Mari tuku mas sombong salah iki. Kon lek bokong-bokonge tak jejelikane bo iki lho, Jam. Lah lek arep dicuwil kok jam. Loh, temenan ari kok. Tak peruti wis. Timbangan dicuwil. Lho cuwilen wis age lek wani. Salah-salah tak jejeli tungkak iki engko lambemu. Kon niku ya ngono, Mun. Ngarek owah ngene kok diladeni ae. Barek kon tekan ndi ono jam. Teko mai anune iki lho. Anu apa, Jam? Oh anu dari rumahnya Bos Andoko saya. Rumah ta wong jam. Yo ada tadi rumahnya. Kula opo ngono iku Jam wonge Jam. Lah apa sih kon ndi? Takon handoko barang ban jungkel, ban jomplo. Opo sih, Mun? Jam, ayo nang jero Jam aku marang nggih kopi Jam sik anget Jam. Oh iya ya ke. Ini Jam. Yo ngombe iki. Panganane tukang aja badek lho jam. Ora mek hidupku beda aku. Ambek Mas ngebokongnya miskin warak aku. Dah terusno kon. Lah tungkak ae ngae kon. Tangane. Lah kok sik durung mari ae gapurane sekolahan iki le. Yo bocah, wong tukangnya balik-balik gak nyang. Ora niat blas.
Lah iki gerbangnya ya sik tutup. Kisuken kon budal sekolah iki le. Oh iya, Cak, kisuken aku. Tapi gak apa-apa wis biasa kon kendo budale ya awan. Di kabeh toko buyur. Tapi gak apa-apa wis le teknologi ini kancamu ya. Iya, Cak. Sangone, Cak. Ya mari kita sangoni, tapi kon tak kandhani sik. Lek sekolah iku sing pinter ya. Aja bolos-bolos saken mbok. Mbok golekno utangan kon mangan bendina ku ya gawe kon cek pinter sekolah wetengmu cek gak luwe. Dadi kon aja bolos-bolos. Besok lek gedhe cene iso ngewangi mbok golek pangan. Iya ya, Cak. Tapi lek pelajarane ewo lho aku kudu mulai luwe. Lah kon mikirno pelajaran sekolah sampe luwe barang le. Lah mendai kon besok wis nyambut gawe kaya aku. Ngene lho le, rungokno ya. Awake dhewe iki anake wong gak duwe. Titikake pangan iku sik leren golek. Lek gak talak bedhog-der awake dhewe sik gak iso mangan. Lho kok cacakne ambek mbok barang ngene iki. Kabeh mek ira-irakno kon. Ngono iku mang abang-abang lambene mbok nawani aku mangan isuk sarapan iku mang. Asline sarapane ya mek gawe kon tok. Oh, ngono ya, Cak. Tibake saruan mung nyambut gawe yo timbangane sekolah. Ya iya tali, mangkane kon mumpung durung sak padha aku. Belajar sing pinter, sekolah sing pinter. Syukur-syukur kon ben iso kuliah sampai sarjana. Cek gak ngrasakno soro kaya aku iki le. Biyen aku gedul le leren sekolah sik cilik. Kok ruwo gedheku sorone kaya ngene ngono. Tak betah-betahno aku sekolah. Lek ngono aku mulai saiki tak sekolah sing pinter, belajar sing pinter, ben lek gedhe cek dadi wong sukses. Iya le, makane kon ojo balik-balik bolos ae nek sekolah. Iya, Cak. Sangune, Cak. Oh, nduk sangu barang. Pak. Yo, Yo ya, Cak. tenono kancamu di kono wis. Iya, Cak. Aku kudu belajar yang pinter. Ben lek gedhe cek dadi wong sukses, wong bener. Cek iso bahagiakno wong tuwa mbok ambek Cacak. Dan delok kaya ngono ya ora mentolo aku rek masih bendino mangkono. Belajar sing pinter ya, Le. Iya, Cak. Cacak opo ya kok nangis? Ulo opo jam Mas Andoko di omahe jam? Kangen aku ngene iki jam. Nek pos Andoko ya golek iri kotok kaya ke. Apa jam? Golek sapa jam? Wah, anu kamu, Bek Mina lu golek cepet. Mana sih? Oh, yo. Kok iki bareng ojo banter-banter telah jam. Jam. Ngono kak ngomong-ngomong aku ngono ta jam Mas Andoko. Mosok gak cerita tentang aku blas ngono jam? Golek pos Andoko ya golek iri kotok kaya ger iku. Merano wong iki golek iri kotok. Jatuh cinta banget dari kok. Cinta sapa jam? Anu kamu, cintai anak Iparo nambah Rohimi anak kan Dul Mukti kula sih mesra banget mate nanyar. Gimana sih? Wis jam udah banter-banter kamu tua wis tua. Tapi jangan lupa ininya lo ya ke keluar saya. Nek ono arek ikuti sing akel ngekei cek kesit ya kongkon. Ngelak rupane. Oh iya pi. Delok jam. Kerannya aku didukung kok nagimu. Wis tak lapor percaya nang aku. Tapi aja kono sapa-sapa lo ya. Lari kok gak dikonakan aja ke. Lah konangan opo sih jam? Yo maksudnya jamat iku lho pi, wedi konangan kancane lek nggo duwe akeh wedi dijalo ngono lho pi. Lah ndikol lek maniki biasane lek kene istirahat ana kene saiki geno. Mosok preyo? Preisan, bondone entek gara-gara Riko utang itu. Utang apane sih? Dong aku yang bayar ngamek. Iya, tapi bayarnya gak cangkep. Ya bangkrut wonge. Dom, bokol
Ayo bulan ae wis lelek man gak rene. Tapi aku nyelang bondone yo. Oh, ngono kan yang ngomong utang, blong kan dhewe lo utang nang aku. Ayo ngono nis. Ayo, arek lanang kok dolinan umbul. Pak aku ngene lho, nyekel buku dadi bos. Kon kelantang-kelantung koyo ngono gak sekolah ta, Yer? Iya, potongane koyo cincan. Apa itu mbote? Apa ngono bar masih aku gak sekolah. Resiko lah. Ya resiko besar ta, Yer. Jarene Caca, sekolah iku penting. Besok lek gede, cek gak soro-soro golek penggawean. Alah, nyatane saiki aku ya dadi bos per. Lek besok ya dibikin besok. Lho kan, ngene iki lho lek arek goblok kul. Lah kon kok ngoblok-ngoblokno aku sih per. Lho kul, ngamuk. Lek arek pinter ya gak kirane ngamuk. Lah yo wis goblok ngeyelan. Aduh, bah. Yang sekolah pentingnya ya apa per? Ora dikai duit. Ora dikai bayaran. Iya bener Yer, sekolah gak oleh duit, gak oleh bayaran. Tapi sekolah iku penting, gawe masa depan awake dhewe. Iya, sik cilik wis mikir duit tok. Lah mbok sekolah. Wes, kon saiki gak usah repot sekolah tok kul. Penting dekku akeh lah wes ah. Iya, saiki duwe Riko akeh. Mbelek jerakane bangkrut, Riko kate melu kerja sapa? Iya Yer, kerjaan kabeh iku mbutuhno ijazah. Mosok e per. Kandhani kok. Aja kerja kantoran Yer, kerja nang toko lho mbutuhno ijazah. Waduh, berarti aku saiki kudu sekolah maneh per yo. Mumpung gorong kadung. Yo, tapi Riko kudu mlebu sekolah PAUD-ke. Loh, masa sih kul? Kon kok ngrungokno omongane toko Yer. Kon ya ngono kul, wis ero arek bodho kon guyoni ae. Kon langsung masuk SD ya kenek Yer, wong kon wis gede. Anjene mbote wis seneng golek omong kok. Buaken ngono lho per. Lah iya rek resik dibuak. Praine Riko koyo walo.